Soprate isik banter. Bapak Ibu pemirsa jaranan Turangga Mustika. Makaten kala wau adegan ingkang setunggal sesarengan kalian putra Turangga Mustika ingkang mijil saking Pucung Kidul ingkang dipun prakarsai kalian dulur lanang. Sopo? Sinten? Sopo? Pak RW. Iya bener Mas. Pak RW karo Pak RT bedane apa? Mas Pak RW jenenge rukun warga. Tapi lek Pak RT tombok terus. Iya bener. Ngoten nggih Mbah. Ngene lho Mas. Niki suasanane iso enak. Nggih. Iso jan gayeng. Nggih, mbok Iki bine krana sound sisteme enak. Nek SD mbok salah niki saking Bono nggih. nek gobel pokoke. Oh, Pak Gobel. Heeh, Pak Gobel. Ayo sekali lagi selamat malam Mas Eok dan kawan-kawan dari kawasan Bono. Ini kok presiden kondang tapi presiden lanang. Oh ngono. Presiden papat pitu kang umum. Ngono ta? Iya. Ini dulurku lanang sing biasanya gabung karo Cahyo Laras. Oh ngono. Juga saya ucapkan selamat malam kepada teman-teman Cahyo Laras yang mijil saking Ranti, Mbah Tomo, Pak Imron dan kawan-kawan. Yang kali ini juga rawuh Mbah Umum. Sapa melok-melok dedonga wontenipun acarane RW 2 Kerajaan Pucung Kidul. Iya. Nggih, saderengipun adegan ingkang kalih menika badhe wonten pamundhut saking para kadang Sutrisno Sinoman menika nyuwun piadegne nika Mbak Elisa. Ya, iya bener. Heeh. Jegar saking papanipun ben karo masyarakat wonten ing sasana panglipur Mbah Umum. Iya. Mas disepoti Mas. Sepotine jere Mbah Umum aja padha nelongso. Ya Mas ya. Yo. Aja padha nelongso. Jaman rekoso. Urip pacekan kudune ra usah komen. Ati kudu degrep pun gawe yo sing seneng. Ulat aja batang yen dikokon yo sing temen. Hey! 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 Kadang-kadang ya ngono kuwi. Konser kan sampun biasa ki Kang Sami. Oke tunggale. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Bapak. Mbah Umum. Apa? Oleh. Berarti bener. Apa? Untung ndak salah. Tak kira lek wilujeng dalu. Sugeng dalu kangge mbak-mbak penyanyi lek wilujeng dalu kangge Mbah Umum. Bedane kok sing ngerti dulurku kono Pak Ju. Oh iya. Sing ngerti Pak Ju Service TV menika. Mbak, ada yang mau disampaikan dulu buat pemirsa jaranan Turangga Mustika wonten ing dalu menika. Monggo katur. Sebelumnya disapa dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki mau lokasine wonten napa? Watu Joli nggih. Watu Joli. Oh nggih. Niki wau kula nggih rada anu. Aneh. Mboten saged mlebet ngoten lho. Ternyata kok digrebek diubeng ning. Pancen Mbah Umum pinter banget saudara-saudara. Golek penyanyi yo ayu-ayu. Alhamdulillah. Dhisik grebek suro Mbak, Koprapatan, wilayah RW Luru Dusun Kerajaan. Melaku mangulon teko Gang Kembang belok kanan. Masuk areal Watu Joli. Alhamdulillah nggih Mbah Umum. Iya. Setiap tahun kula sampun kaping kalih dereng-dereng mangayu bagya wontenipun grebek suro wonten dalu menika. Iki tahun kedua, Mbak. Oh ngoten. Tahun kedua Iki nggih enten nggih. Nggih, sok enek neh Mugi-mugi tansaya lano. Iya, tak celuk neh kowe tak jak neh. Iya. Tapi dulure lanang rantai ya dijak lho. Iya, ora lali. Alhamdulillah, mugi-mugi Kang Umum wontenipun grebek suro warga Pasar Pucung tansah pinarengan seger kewarasan. Amin. Panjang yuswa, Amin. kathah rezekipun. Amin. Tinebihna kalian balak langsung. Allah. Monggo. Wis, Nduk, apa Nduk? Iya, ayo, ayo. Ayo mana suaranya Mas Galih, pedagang kelapa dari Pucung Kidul.
yang merasa saudaranya Mbah Umum karo wong Ngeranti. Ayo Mas Galih mana? Yuk. Ayo Mbak, diaturke Mbak bersama Oke, siap. Jaranan Kreasi Turonggo Mustika kali ini.
Oke, demikian tadi satu buah lagu Ayang-ayang bersama Jaranan Kreasi Turonggo Mustiko kali ini. Oke, baik, sebelum kami hadirkan yang berikutnya, sekali lagi diucapin terima kasih dari jajaran Muspika Kecamatan Boyolali yang telah memberikan satu izin kepada kami dan kawan-kawan untuk menggelar acara Grebek Suro kali ini dan sekaligus pementasan Jaranan Turonggo Mustiko juga. Mas Win, Ya, dalam ini aku sih tak nyelok konco. oh Ya. iya, di absen dulu monggo Pak Umum. Kami tujukan kepada Mas Ju TV supaya masuk ke panggung. Sekali lagi Mas Ju TV supaya masuk ke panggung. Terima kasih. Oh iya. Boleh konco ra penak ngono to, Juga Mas? disapa dulu Ya. Mbak Umum. Iya. Ada Iya, Mas. teman-teman Wiroswara yang kali ini hadir banyak sekali diucapin Iya. selamat malam. Juga teman-teman MC yang kali ini juga hadir. Konco-konco operator juga banyak yang hadir kali ini. Oke. Juga sekali lagi atas nama panitia penyelenggara Mbah Umum dan kawan-kawan mengucapkan terima kasih atas kehadirannya, mudah-mudahan membawakan satu berkah. Dan Untuk yang kalau berikutnya ada, Mbah Umum ya. sambil menunggu dari putra-putra Turonggo Mustiko Mustiko, ya, yang kali belum mempersiapkan cukup. diri, kita panggil presiden kita kali ini bersama Mbak Nur. Yo Mbak Sami, Mbak Nur katuran jumeneng disepoti serampat kali ini. Ngoten nggih Mbah Umum. Monggo, Sesarengan ya, cocok, Mas. kalian Turonggo Mustiko. Yo, yo. Serampat. Hey. Hey. Ya. Nur Sugeng Dalu Jenur. Ada yang mau disampaikan dulu sebelum Jenur paring panglipur dumateng Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing Watu Joli. Nggih, dipun Kasumanggaken nggih. Nggih, dipun aturaken Wilujeng Dalu. Sedaya kemawon Bapak Ibu Mas Adik, pokok sedaya ingkang rawuh dateng mriki. Mugi-mugi diparingi seger kuwarasan, sehat selamat, rahayu wilujeng, rezekinipun kathah. Amin. Nggih. Amin. Ya Allah pinter, ademane sesuk rezekine Ono akeh calon ya. bocah calon sing pinter besok ngono Mbak Nur. Rezekine kathah amin. Ngoten nggih Mbak Umum. Pinter nggih ngoten niku kedahi. Monggo Mbak Nur katuran paring panglipur dumateng Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing Watu Joli. Yo sekali lagi jangan dilewatkan Pak Win nggih. Niki diparingi bahwa tetep pada malam ini mangatupi. disiarkan langsung lewat media sosial Bapak Ibu sekalian. YouTuber lagi. Nggih. Monggo langsung dados. Nggih, sareng-sareng kalian para kadang Sutrisno Jaranan Kreasi Turonggo Mustiko ingkang dipun prakarsa kalian panjenengan Bapak Suprapto Jenengan wali Oh, Mbak No dadi bose jaranan dulur kula lanang.
Iki. Lagi tanggap nang Ranti gratis nggih. Ngoten. Boleh, Pak siap ya, Pak. Gratis. Cuma Mbak Nur ya Lah gratis. ngeten iki amplop mboten patek butuh, Pak to. Heeh. Nggih, monggo. Katuran Kang Sami kali kadang recang. Iki monggo. Monggo langsung tasih ki sang-sang mawon. kalian Turangga Mustika wonten kalang menika. Diparingi tetep Adewi. Kalian ngerantos jaranipun tasik pas. Sumirat kuning sumirat Surya waya suri ing terminal Blitar kaya-kaya utapane budalku karo kowe ajak rerikatan Kremet-kremet minyak dalan wis harapan baru mlaku alon-alon gombranggangi swara mesin saya kaprongo bener ngajak rerikatan Ning pundakmu aku sender Betis titis rasaning tias Ing satalan-talan kowe Mong alus rambutku Panas paraten kumitir minangka saksine lakonku lan kowe Angete rasa tresnaku sayang rasa nalika tak aras pipiku asik Yo, masih bareng-bareng bersama Jaran Migrasi Turangga. Mustika. Sumirat kuning suminar Surya waya suri ing terminal Blitar Kaya-kaya utapane budalku karo kowe
diparingne dulurku lanang niki Mbak Nur. Iya Mas. Iya. Enten Mbah Umum niki wawon mundut saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pucung Kidul nyuwun ninggal katresnan. Oh ngono. Menika padha putra-putra anggenipun pas dereng cekap. Monggo katuran adik kula pesinden adik Elisa adik Febi ya. Ya. Katuran jegar saking papan palenganipun tumuju wonten ing sasana panglipur ingkang saperlu minangkani pamundhut saking panjenengan Bapak Kades Pucung Kidul panjenenganipun ninggal katresnan panjenenganipun Bapak Kades Winarto. Ya. Aku yo padha karo wong nganti Mbah Umum. Yo. Ayo katuran jumeneng adikku menika minangkani pamundhut saking panjenengan Bapak Kades nggih menika ninggal katresnan. Hey! Adik, keparengan asma sinten? Nami kula Pebi. Febi. Taksih sekolah Dik Febi? Nggih, Pak. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas kalih nopo? SMP. Wah, aku kula SD. Jadi presiden menika mesti kelas kalih SMP. Daleme ngendi Mas Widi? Iki daleme ngendi? Monggo didhawuh kalih Mbah Umum coba daleme pundi? Daleme pundi, Mbak? Tanggung campur darat. Weh, tangga dhewe. Ya. Monggo dipinangkani pamundhut saking Bapak Kepala Desa Pucung Kidul, penyan Bapak Kades Winarto menika nyuwun gending ninggal katresnan. Monggo sareng-sareng kalian Turangga Mustika.
makaten kala wau minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Kades Pucung Kidul ninggal katresnan. Bener Mas, ya panjuwune Bapak Kepala Desa Pucung Mbah Kidul. Umum ya Iya, Mas. sebelumnya atau saderengipun diucapkan selamat malam kepada panjenenganipun Bapak dari menika Pak RT 01 nggih. Nggih, wondene lah menika Pak Yoyo RT pinten Mbah Umum Pak Yoyo? Yoyo RT KD 02. Labu Bapak Suparlan 03. 3. Lah Ibu Suyati 04. Lek Bu Suyati RT biyen kon ono samarane sinten namine? Bu Suyati napa Pak Kuteng? Bu Suyati. Heeh. Dumbo. Oh Dumbo. Rikala kula tasik cilik niku kanca kula. Mosok Mas lek kanca Nggih, Suyati. terus juga mboten kesupen Mbah Iya. Umum diucapkan selamat malam dumateng panjenengan Bapak Sugeng Bagio, Mas Ju TV, Bapak Kristian kang Kuwi sampun termasuk pini sepuhe. ini sepuh Iya. kang sampun mendukung atau Ayu Bagio wontenipun Wontenipun Grebeg Suro. Suro. Iya. Tujuan dan harapannya nopo Mbah Umum mudah-mudahan Dan, warga iya. masyarakat Pucung Kidul diparingi seger Kewarasan, kewarasan panjang dan yuswa